PG kon teke lho. PG. Loro bae loro. Loro. Dhewe metu loro. Wayangnya lho, wayangnya. Dikit ira mesti. Kayak di sini. Cara mangana, woi. Mangana. Banjar mengi juga tak selawe Banjar lah. Banjar endi? Banjar kana Banjar negara lah sendi sih. Kapan? Hah? Kapan? Itu lah.
Woi, syuting iki Gus, aduh aku. Woi, syuting iki bro terkenal bro. Bagian wayangnya sudah panas. Loro. Cepet mas. Pol. Kakean. Ini konser Gus oleh Gus. Buat Banjar, ini Michael Timbo. Banjar negara bro. Udah. Ah. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pengarsanipun penipun Bapak Kapolcam Kecamatan Sembor sak setapipun saha sejajaranipun ingkang saestu kawula hormati saha kawula turuti menapa dene hukumipun. Mugi katur wonten song-song agung pangembateng projo wonten ing desa Bujiruyung sak jonjang perangkatipun ingkang boten sebat kawula setunggal miwa setunggal ingkang kawula hormati. Wonten pengarsanipun para bapak limas pemuda lan pemudinipun ingkang saweg ngayahi pakaryan kaleres dintenipun Minggu menika wonten ing tlatah Bujiruyung grumbulipun kelawian ngemban dawuh saking pripun Bapak Kes supados ngamanaken keamanan wonten arena kertak gelaran mriki. Ugi para alim ulama Romo Kyai Tuhaja ingkang santriwan santriwati ingkang kawula hormati ugi ingkang kawula wantu-wantu syafaatipun benjamin al-umah amin arahumah redene kawula kawadangan ing siang menika utawi enjang kala wau nampi timbalanipun tenipun Bapak Arsa Suwito tiyang keluarga amung sak perlu tenipun Bapak Arsa Suwito menika nadar hajat keperluan nadar atau kaul sugeng mirsani utawi sugeng midhangetaken kerodangan anggenipun kawula babaraken utawi atas talangan ibun atur saking rombongan jaran kepang saking tlatah Sidarum ingkang dipun sepuh kaliyan pripun Bapak Nogleng menika kawula badhe ngaturaken sedaya huburampe ingkang sampun cumawis utawi sampun geleran wonten papan mriki kaliyan pripun Bapak Arsa Suwito tiyang sak keluarga nuwun pangapunten menika pripun Bapak Arsa Suwito menika pasang sesaji berikut komaran wonten komaran menika jajan pasar sekar setaman utawi kloso bantal menika mengku teges
ingkang bagya utawi panetep nun pangapunten rikala sumanten tenipun Ibu Siti Marliah menika kagungan wiraos menika sampun wonten pagelaran menika sampun ngawontenaken pagelaran Kloso Bantal sesaji uga sekar sekaman menika kloso menika ateges gelaran dados gelaraken pripun Ibu Siti tiyang sak kelimbit utawi Bapak Karso menika kagungan kersa menika kakseksen kiblat sekawan hawa sekawan gangsal pancer ingkang sareng babar sak pertapan awak kiblat kilet tengenipun lor wetan kulon kidul sapanunggalane menika ateges batalaken anggenipun kagungan wiraos ingkang sampun dumawah wonten Siti Bangkala menika yaktinipun ngendhingaken pagelaran menika bantal menika arupi kangge batalaken ibu bapa ingkang kagungan dalem kalian Ibu Siti tiyang sak keluarga batalaken anggenipun pangandikan wonten ing tepes liringe bebanyon ingkang dipun lenggahi kalian Ibu Siti tiyang sak keluarga utawi Bapak Manaso tiyang sak keluarga menika uga bantal liripun menika wonten rerecehan utawi panetep dados penyebut Bapak Karso kalian Ibu Siti menika netepaken menapa ingkang dados pangandikane anggenipun ngrempelu sak lebeteng kendel kaseksen kiblat sekawan dados netepaken sampun wonten setan ingkang nggoda gendhis ingkang agih dipun tetepi dinten Minggu niki wonten beras kuning werdunipun menyebut Bapak Karso tiyang sak keluarga kaliyan Ibu Siti anggenipun ngawontenaken pangandikan sak kebeteng kendel menika dipun ingaken uga lan prampenipun dados sampun nganti sedaya dipun ingaken ampun nganti bodha kaliyan penyebut Ibu Siti tiyang sak keluarga utawi Bapak Karso tiyang sekeluarga Kupat luar anggenipun penyebut Bapak Karso tiyang sak kaliyan Ibu Siti dados angluari ujar utawi pangandikan ingkang sampun dumawah wonten ing Siti kaseksen kiblat sekawan gangsal pancer muga-muga dipun luari dinten sak menika nggih wonten Sekar Setaman tegesipun iku kembang dados kembange tiyang pangandikan kedah dipun tetepi utawi nyekar kalian para leluhur ingkang sumareh utawi leluhur ingkang tasih jumeneng radane leluhur ingkang sampun sumareh dipun suwun pangambonganipun leluhur ingkang tasih jumeneng dipun suwun pedamanipun atus mekaten anggenipun kawula ngaturaken uga rampe utawi komaran utawi beras kuning menika sedherekipun Bapak Karso utawi Ibu Siti pangandikane kados ngaten elah bocah kowe angger dadi mantep ketanggap naebek angger slamet waras dados ing
remenipun Ibu Siti ngrempenu sak lebete kendel sampun kaseksen danyang kalian ilu-ilu Banaspati. Muga-muga menika pangandikane Ibu Siti kalian Kang Putra sampun nganti setan ingkang nagih belis ingkang dolit dipun lebari dipun luari wekdal di minggu niki nggih. Pangandikanipun Ibu Siti mengkaten ngrambak malih ela bocah kowe besok gede angger kok dadi manten dadi anak rajin kowe besok angger sehat waras tek dadi manten tek tanggapna ebek. Alhamdulillah ingkang ketiban pun kesenian ebek saking Tlatah Sidarum gerombolipun kewangan pimpinanipun penibut Bokoro Gleng saha sak rencang wonten mriki nuwun pangapunten anggenipun kawula ngaturaken babaraken hajat keperluanipun penibut Bapak Arsot Wihajut yang sak kalian menika sampun babak utawi dipun sani kala panjenenganipun nggih kawula badhe maos utawi badhe nolak kalian pangandikanipun Ibu Siti tiang sak keluarga Bapak Kasot tiang sak keluarga. Bismillahirrahmanirrahim. Brik-brik Raja Datan Soleman ana tugas mondoli kawetan mah siwa nucuk loro larane sicuk bayi dinucuk diwarangkan Toto Basuki Slamet. Bismillahirrahmanirrahim. Brik-brik Raja Datan go semua kulon ngabure menucuk loro larane si jeben bayi dinucuk dinuang ngulon Kismet. Bismillahirrahmanirrahim. Brik-brik Raja Datan Soleman ana bertuah mondori tul mak goreng alor siwon anet bayi dinuang segara kidul Toto Basuki Slamet. Bismillahirrahmanirrahim. Raja Datan semondori kok lor siramut mabur kidul nucuk lor aneh si jeben bayi di sangalu bokok Toto Basuki Slamet. Disambang dalan disambang dani aku galuk hamar sejati ora ono hamar sejati anak dia satu tuteng hati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keluarga Tarso pemilihan itu kalau anak boleh kira customer pendidikan saya kalau tentang bukan dengan kata pendidikan saya mau suka itu siapa yang memiliki siapa yang kata sih kan.
Kayon